ayo rukun rukunan karo kancane jalila mas kowe gotong royong nyambut gawe Rama
Gusti kang pareng dateng pundi paranipun tan urung ngadhep yang manon Langkam-langkam Pursari awit iku campuran Jayati Laras retro melok baratan sayati karya rasa kampiati Langkam-langkam Pursari awit iku campuran Jayati Laras retro melok baratan sayati karya rasa Duhku sumo kang tansah songwar toyo sonta Deni rasih pinu losno sukang tias poto mring
ayun ayun asmara Ya Mas ya Mas piting apa ya Mas ya Mas ate Ayun-ayun padha gawe hubungan takon sarta rukun ate kang kayuyon dadi sana iku ngatamu gawe padamu padha
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
kang kawuri tanjung